Yeah.
kode mesti ana sing duwe. Bye.
makmur ing tanah Jawi. Kemari palo cina wiragyate adem ayem. Ulah adem ayem ya mas, adem ayem ningkit mau nang dalan niki pangapunten niki wau mak Radi Randat awit teng margi niku nggih. Enten alangan. Enten alangan. Wis kesasar nggih. Trekemat cep. Kesasar kepater nggih. Nggih nyuwun pangapunten ing ukurane wis mandan kesel, keselek kesel dorong mobil nggih. Nggih, ning sing penting niku suwunane kula sarombongan kali ingkang kagungan dalem tetep aman tentrem. Asa mas, anu semangat banget masalahnya kita esuk sinang dalem bareng tekan kene lega banget. Lega ya, banget. Pangapunten nggih Pak Narti, Pak Salut, sekeluargane karang menungsa niku mboten enten sing ngertos nek ajeng enten alangan. Bareng tekan kene jebolane dalane ya kepenak iya. Ya ngesuk mengene maning nek diundang. Ya. Amin. Moga-moga diparingi anawara selamat, amin. Panjang umur, Pak Narti sekeluargane diparingi sehat, murah amin. Rezeki, sing barokah uripe. Yuk mangkat. Silar silir neng tandelo gending. Karo mlaku karo nges suguhane pirang-pirang iya aman tentrem silar silir nek pandelo gending. Ayo.